Sineng gue ya. Opo. Turu nang kene no. Turu. Heh? Turu malah aku. Nunggoni aku kerja wis. Eh. Ya. Ini kan lupa awake. Ora lupa aku tak. Mari iki ya. Wah, direkam aku. Wah, kau jahat juga. Ah. Mari nang yo. Kang Remu gue ini bang, kang Remi. Halo, testing. Hehehe. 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 Aku kaya ngene jare nang kampung dolan warung kok ngene siji 15.000. Oh, lawe opo mujair goreng? Heh? Lawe opo mujair goreng? Oke, jangane tewel. Oke. Sambil terasi, kawan loro. Wah, si pret. Agak ngegeti wong urip ae. Terus ya akhir bae. Wah, iki masih neng goyo ora iki? Jangan tewel iki. Wah, gosong kan? Ora popo. Ora popo, aku ora popo. Aku ora popo. Suwi-suwi popo. Opo smartphone? Jokowi ora popo. Jokowi itu. Wah, jan bikin kesengsem nyong. Kirim lagi juga. Foto ne ilah. Ilah foto di goreng lagi. Iki lho masih nang goyo. Bahasa Korea no. Sama mancing mania. Tiga mati nenggoyo. Wah, mantap ini coy. Hei, situ. Hei. Garing. Hmm? Oh, di sini. Oh, garing nih kang. Iya, kok. Terus kita gosong tapi. Aku ora popo. Aku ora popo. Awakmu piye? Aku ora popo. Awakmu piye? Aku yo ora popo. Aku gubernur ora popo. Presiden ora popo. Betul kan lah. Salam dua jari, peace. Ngedeni yo oh, gambar mata ne. kaya urip tekan lan to. Yo. Tenan wis sumpah ra ngapusi aku.